Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sedulur, bali maneh nang channel ATT Gintung. Siki channel aku bakal membuat konten maem sega jagung bareng keluarga. Sing kepo terus lanjut deleng video kie sampai akhir ya. Ajak kalian juga like, subscribe, dan share. Sega jagung. Sega jagung terkenal banget di daerah Jawa, terkhusus Jawa Tengah. Sega jagung duweni gizi dhuwur ketimbang sega beras. Jere wong jaman biyen, sega jagung ngurangi kemungkinan kena penyakit diabetes lan darah tinggi. Sega jagung biasanya diserasikan karo sambel, kluban, tegean, jui, urap, pete jengkol, tempe lan tahu lan liya-liyane. Sega jagung, tempe, cuwi, sambel, terus dimaem bareng. Wenake pol. Lebih enak maning, sega jagung dimaem bareng-bareng sekeluarga. Sing pada merantau, pada kepengen sega bongkel apa ora? Sapa sing kangen karo sega jagung? Monggo komen nang isor kie. Ajak kalian ya subscribe juga. Matur suwun.